Ya sing tumpake putra putri saka Singa Madujaya. Yo ayo ta rawo. Wah, ayo meneh. Jadi sawang saka ngarep kaya bola diwok. Ning dari sawang saka mriki kaya bola pecah. Mergo lemu-lemu. Apa pangageme? Pangageme sumping gajah ling dodo kasar. Lan apa senjatane wong? Wah, senjatane mung cilik. Ini cemeti Amarasuli. Cemeti Amarasuli ya, Wong. Ning katiasane. Khasiate piye, Wong? Bisa bete gunung jubluk segara asap. Jan luar biasa. Bisa bete sing diaran. Muser kaya gabah ene teng. Wah. Gede kasiatan. Ayo kene tandrane para putri-putri saka Singa Madujaya. Diteleng saka rambute ngembang bakung. Wah, rambute ngembang bakung ya. Heeh. Dan alise nanggal kabeh pisan. Apik tenan kowe. Mripate ndalak-ndalak. Bumine ngolan-ngolan. Idepe piye idepe wong? Tanggal kabeh pisan. Wah iya. Ya ngono. Lagi ndeleng untune miji timun. Untune. Jan untuk jaran apik tenan ya. Heeh. Irunge mblokang semende. Irung mblokang semende. Lambene minggir-minggir ngrempel pitik. Waduh, abang beranang ya, Wong. Heeh, kodang ah. Ya sih. Lah bokonge bokonge. Bokonge piye, Wong? Bokonge bokong Semar. Weh, dit ngono kae ya. Kaya montor king jaman di anu. Oh, gak kaya pesta to lho. Iya. Ya ning sayange tungkae. Apa kuwi sayangane? Pecah-pecah kaya tipak sapi ana sak betukan. Kakean umbah-umbah. Heeh. Suwe ora jamu pisan godhong gembili. Tegese mo? Suwe ora tau ketemu pisan ning gone Bapak Edi. Iya rororot.